menarik dikaji di Arab atau di Mekah Medina. Nadhr bin Haris itu mengimpor buku-buku saking Yunani, saking Romawi, saking Persia. Sing buku-buku itu cara saiki wonten cerita fiktif, cerita-cerita macam-macam, butuhe nggo nandingi napa menarike Quran. Dadi walhasil mulane ngarang komik iku ya rada haram, mergo ora maca komik, ora ngaji Quran, malah maca napa? Komik. Tapi kemene haram kira pangeran wis pokoke muni koyo rondok ngono napa? Rondok haram. Dikunane kuno niku kitab suci iku ya ditandingi mbek kitab-kitab sing ora penting. Kan manusia itu suka hal yang nggak penting, sing ringan, sing gak penting lah. Niku Nadhr bin Haris itu tiangnya pinter, jadi dia menjual buku-buku cerita-cerita fiktif, cerita-cerita sing aneh-aneh, butuhnya wong Islam ben gak sibuk belajar nopo Quran. Jadi lahwal hadis itu nak cara Imam Suyuti buatan menyangkut musik. Terus ana ulama sing maknani lahwal hadis itu musik ya dangdutan macem-macem, tapi itu salah. Tapi tetap musik sing seronok gitu tetap haram. Cuma niku ngangge kiasnya ten kula warai. Mengimpor buku dari Persia itu supaya orang belajar buku itu kemudian meninggalkan Quran. Kemudian orang suka musik sing menghibur, sing maksiat itu juga nanti akibatnya orang meninggalkan Quran. Jadi khilafnya ulama itu menyangkut asbabun nuzul, bukan menyangkut hukumnya. Kalau menyangkut hukumnya sama, cek musik, cek buku, cek apa saja sing kira-kira menggantikan fungsi orang Islam belajar Quran, iku yo melok wa minan nasi mayyashtari nawa lahwal hadis. Ngoten ngoten. Paham ya? Dados itu hukumnya sama. Khilafe ning asbabun nuzul. Wa teman iku An-Nadhr bin Haris, iku Nadhr bin Haris. Kana ana sapa Nadhr iku ya'ti, iku nekani sapa Nadhr al-Khirah ing daerah Khirah. Niku nama daerah. Bareng teko ning kawasan kono yattajiru iku dagangno utawa kulaan sapa Nadhr fayashtari, mongko tuku sapa Nadhr to fayashtari mongko tuku sapa Nadhr kutuba akhbaril a'ajimi ing pira-pira tulisan atau kitab buku berita-berita tentang wong ajam. Wa yuhaddisu lan nyeritakno sapa Nadhr biha ing kutub diceritakno ahla Makkah ing penduduk Mekah. Wa yaqulu lan ngucap sapa Nadhr bin Haris inna Muhammadan yuhaddisukum ahadis Sa'ad wa Tsamud. Inna Muhammadan saten Muhammad yuhaddisu nyeritakno sapa Muhammad wong ing sira kabeh ahadis Sa'adin ing pira-pira cerita tentang kaum Ad wa Tsamud lan kaum Tsamud. Wa ana uta ingsun hadisu nyritano ingsun kum ing sira kabeh ahadis Farisa ing pira-pira cerita wong Persia warumi lan cerita wong Rum. Jadi Muhammad itu senengane nyeritakno wong sing wis mati. Kaum Ad, kaum Samud itu wis mati diceritakno. Aku nyeritakno berita sing news, sing terkini. Jadi kurang ajar tenan. Jadi lah repote kelakuanem yo koyo ngene iku. Jadi berita sing terkini mbek Quran iku luwih seneng terkini. Ya asline yo rontok masalah. Tapi ora usah muni rodok kafir, rontok masalah. Fayastamdihuna mongko ngrasa nyaman, ngrasa nganggep manis, maknane mongko nganggep apik sapa penduduk Mekah atau penduduk Mekah Madinah hadisahu ing critane Nadhr bin Haris. Wa yatrukuna lan ninggal sapa ngakeh ninggal istima' al-Qur'ani ing ngrungokno Qur'an. Itu terus jadi masalah. Itu dadi sinten mawon yang mengalihkan orang dari belajar Quran itu mlebu ning napa wa minan nasi mayyashtari napa lawal hadis. Cek kowe iku darani asbabun nuzule perkara musik, cek perkara dangdutan, cek perkara napa impor napa buku. Ngeten kula critani, cek dangdut cek mandine. Kanjeng Nabi ora wis wong paling disenengi sahabat, paling dihormati sahabat. Niku nate pas khutbah, ya khutbah. Ya khutbah Jumat nih. Wonten Mira niku perdagangan kafilah besar. Kunane kuno niku pedagang wis nakal, dadi nggawa musik ambek beto penyanyi. Sira usah bayangno penyanyi ne piye, macae piye, pikiran ngeres, pokoke penyanyi. Wis disetel. Disetel riyen ora ono tip, dadi langsung penyanyi langsung, dadi malah seru no. Lha iku Kanjeng Nabi pas khutbah iku iso sahabat do bubar. Mau karek rolas. Piye ge jeden? Kaya aku kaji ini ndang terus rugen mlayu sik. Sing karek iku Mustafa, iku mergo terahum, mergo nopo ora perkara khusyuk. Dadi sekunane kuno, mulane nek ana kiai ngaji terus santrine do ndelok iku ya aja mangkel. Tetep haram tapi aja Kanjeng Nabi rek kekasih pangeran. Ya tau ditinggal sahabate delok dangdut. Ya wis disebut wa idza ra'au tijaratan. Au lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qaima. Jadi sahabat temat nak roh musik atau roh dangdut kowe dibarno ngadeg dhewean. Mulane cara Imam Syafi'i khutbah iku syarat rukune kudu ngadeg. Mergo Quran nyeritakno Nabi pas khutbah iku wa tarakuka qaima. Mereka meninggalkan kamu dalam posisi berdiri. Mulane jare madzhab Syafi'i niku khutbah kudu napa? Ngadeg syarat saya. Nah, cara Abu Hanifah nggih mboten, ra kudu ngadeg. Butuhe khutbah ngandani cek ngadeg cek lungguh, pokoke Abu Hanifah ku gampang kabeh. Penak kok cara ndekne iku gampang. Ngadeg ya apike ngadeg, ngandani kok ambek lungguh. Makanya ada ulama yang mengatakan lahwal hadis itu musik karena dianggap ayat ini sesuai atau semunasabah ambek wau napa wa idza ra'au tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka napa qaima. Jadi itu tentang riwayat-riwayat hanya 12 sahabat yang nggak ikut bubar, termasuk Abu Bakar, Umar. Bayangno, Nabi ribuan, karek mau pinten? 12. Alasannya lucu. Ketika ditanya, "Apa kamu karena benci Muhammad?" Ndak, Rasulullah tetap orang yang paling kita cintai. Tapi kan Kanjeng Nabi mulang bedino. Tapi nak ono musik warang-arang. Mulane zaman akhir do beling ini iki ya ono sanate, paham gitu. Dadi ono napa? Sanate. Dadi nak kiai mulang rak bedino. Tapi nak ono konser kan arang. Arang. Yo duwe dalih. Paham gitu. Mulane iku ya angel tenan, dadi kiai iku ya angel tenan. Dadi kunane kuno iku macem-macem. Dadi tijarotan au lahwan. Dadi angger perdagangan niku sak paket mbek napa? Lahwan. Lahwan niku pokoke barang sing iso ngenggokno sangka Quran atau sangka zikir. Nggih kula terangno nggih menyangkut alat malahi. Tak warai nggih, tak warai mikir cara fikih. Ngrungokno tenan, awas nak salah. Alha yulhi ilhaan nggih, isim fa'ile fahuwa mulhin. Kula balen menapa, alha yulhi ilhaan. Dadi alha niku cara sorof niku pun mutaaddi. Misale alha kumut takasuru, alha nglalekno kum ing sira kabeh apa attakasuru apa akeh-akehan dunya. Pun hatta zurtum sehingga nganti niliki sira kabeh al maqabira ing pira-pira kuburan. Ya meneh kowe iku akeh-akehan dunya nganti lali Pangeran, nganti mati. Ini rungokno tenan, terutama sing khusuk-khusuk. Saiki tak bedheki. Saiki ana wong soleh ngumpul donya dienggo berjuang, mergo kepengin nyumbang masjid, nyumbang pondok, nyumbang kiai. Terus alhaakumut takasur apa nafa'akum at-takasur? Ini pikirannya wong ngalim-ngalim iki. Kalau baleni malih. Abu Bakar tuh hartanya banyak. Abdurrahman bin Auf hartanya banyak, banyak sekali. Utsman bin Affan banyak sekali. Utsman bin Affan tuh pernah nyumbang Nabi itu 4000 gram, 4000 dinar. Hitung ya, 4000 dinar. Sak dinar itu 4,2 gram. Ada yang darani 4,5. Kalau 4000 dinar berarti pinten? 12 ya. Iya, 16 ya. Berarti 16.000 gram. Iku komane rong tak hitung. 16.000 gram nak sak grame 500.000. Piro iku? Miliate, jelas miliar nih, jelas. Pinten? 80 miliar. Rungokno ya. Mulane ki aja geman ngaramno, karena alha itu fi'il mutaaddi, pasti ada an. An itu yang dijauhi. Jadi misalnya ngeten ya. Alha nglalekno kum ing sira kabeh, apa atakasuru aki-akian donya. Iku kanggo wong nakal, wong nakal iku nak donyane akeh tambah lali sangka Pangeran. Nah, saiki wong soleh nafa'akum at-takasur. Mergo ora iso di alha-alha kok apa. Mulane ulama mulai dhisik iku bingung nak ngadepi musik. Mulane jare Imam Nawawi, kowe nak ditakoki gitar muni wae haram. Piye-piye syiarul fasaqah. Wis dadi simbole wong apa? Fasik. Takoki organ muni wae haram. Piye-piye anggere wong fasik ya main organ. Ya ana muridé sing beling. Lah nak wonten tiyang nganggo organ tapi solawatan terus nangis eling Pangeran. Ya nek ana sing ngono ya keben, tapi aki-aki ra ngono. Perkara niku ya perkara alha sangka apa? Misale musik nglalekno wong kok Pangeran, jebule alat musike dienggo solawatan, nek bingung kowe ngukumi. Wong eling Kanjeng Nabi mergo ngrungokno. Kowe contoh gampang sing masyhur, misale wong ngrungokno Haddad Alwi. Mau misal mandi sih, ngono sulis lah misalnya. Terus kowe muni haram kondi misalnya. Wong solawatan. Ngalekno sangka apa? Ora eling Nabi gara-gara ngrungokno iku eling Nabi. Misalnya wong ngrungokno Opick misalnya. Kan yo bingung kowe. Tapi mbok halalno. Mbok halalno eling Nabi kok ngenteni musik. Iku nabimu. Eling kok butuh musik. Kowe iku seneng tenan ta seneng pas-pasan? Akhirnya ulama kados kula do meneng takoki musik haram. Jare Imam Nawawi, pokoknya muni haram sih. Pokoknya kon muni. Piye-piye musik ku syiarul fasaqah. Jare Imam Nawawi, musik ku syiarul. Angger wong nganggur, tukang ngemel wong, tukang macem-macem ya main gitar. Ngene dalan-dalan main gitar ngamen ya kadang ganggu wong. Kan gak ono imam masjid gitaran sih. Paham nggih, misalnya ngenteni jamaah teko gitaran sih kan yo ora lucu. Tapi piye-piye kowe yo menyisakan pendapat atau menyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Kula baleni malih iki, nyisakan hati kecil sekecil-kecilnya. Piye-piye iku sebagian wong tasawuf iku kadang nak isek mbek Pangeran nganggo alat musik. Mbok arani alha-alha kok apa wong dene justru nganggo alat musik iku dadi eling Pangeran. Kaya marawis, kaya lagu-lagu religi. Tapi kayak eling penyanyi nih, Vin, kadang eling mergo penyanyi wedok ayu. Makanya ini problem ya. Makanya kita harus ngaji itu khatam ya. Alha kok opo? Ya, saya ulang lagi, alha songko. Makanya kan kayak alhaakumut takatsur. Kowe ra iso muni, wong ngger kedonyan mesti elek. Mergo Pangeran dawuh alhaakumut takatsur. Nak wong elek iku angger kedonyan ya terus lali Pangeran. Nak wong soleh tambah donyane akeh, tambah kepengin seneng ning Pangeran, koyo dinggo haji, dinggo ngamal, macem-macem. Ngene jare Imam Ghazali, waca, kula nu nyekseni tenan. Sampeyan ora percaya, sinau Ihya, Kitabul Halal wal Haram. Itu beliau itu hampir satu kuras mengkritik orang zuhud. Padahal beliau termasuk Sayyiduz Zahidin, orang yang ketuanya orang yang beliau kritik begini, rungokno ya. Orang itu kalau didorong hanya punya kifayata yaumin biyaumin, yang penting iso mangan sesuk. Karena zuhud kamu, kamu hanya menyediakan mangan untuk besok, gawe belanja sesuk. Kalau seluruh dunia, seluruh orang Islam punya seperti itu, kapan mereka bisa haji? Karena kalau saya misalnya, saya punya anak tiga misalnya, punya istri satu. Berarti rata-rata satu hari saya butuh uang berapa ya? Misalnya normal, 20 kali 5 lah misalnya, berapa? 100 ribu. Orang zuhud adalah orang yang mendorong orang itu disuruh punya 100 ribu saja, cukup, sepenting sesuk iso mangan. Oke, itu bagus untuk orang yang orientasinya akhirat. Problemnya agama ini juga menyuruh kita haji, menyuruh kita zakat. Sekarang kalau zakat, sama tak warai, zakat itu 84 gram. Ini nisabnya zakat itu pinten? 84 gram. Kalau 1 gramnya itu 84 dinar, maksud 84 apa? Gram, pun gram niku. Kan 20 miskol sama dengan 84 gram, pun dikonversi gram. 84 gram itu kan kalau 1 gramnya 500 ribu sama dengan berapa itu? 42 juta. Ya, 40 pinten? 42 juta. Kalau orang hanya miliki satu hari 100 ribu, kapan dia zakat, kapan dia haji? Makanya kata Imam Ghazali, summa yu'addi dzalikal fatwa ila isqatil haji wa zakat wa suqutil kafarat al maliyah. Kalau fatwa itu kamu masalkan secara massal, maka fatwa ini akan menjadikan orang Islam tidak mungkin haji, juga tidak mungkin zakat. Terus Imam Ghazali menutup, wa huwa fi ghayatil qubhi. Fatwa itu buruk sekali. Belum nanti di bab jihad. Kalau orang Islam hanya punya uang 100 ribu, lalu kalau orang Islam diserang kayak kasus Rohingya, kayak kasus terus, kita punya kekuatan apa? Kalau semua orang Islam hanya miliki kifayata yaumin biyaumin. Padahal orang Islam juga wajib jihad, wajib punya uang untuk ngelawan non Muslim misalnya yang harbi misalnya. Makanya kata Imam Ghazali, soal mal itu alha, ini kembali ke makna alha. Ya alha dari apa dan siapa yang bisa di alha? Saya baleni malih ya. Harta elek kan mergo innama kanatil amwal misalnya syarron mergo alha. Harta jelek itu karena alha. Lah, kalau sekarang justru harta itu menjadikan kamu ndak alha, malah jadi energi jihad misalnya. Makanya menurut saya, sementing wong soleh sih, nek soleh ku melarat ya oke, perkara itu sabar mlebu swarga, soleh sugih ya oke, terus mlebu. Problemnya nak ra soleh iku sugih ya amen ngumpul wedoan, nak ra soleh melarat ya malah nyopet. Pokoke bolak-balik ra soleh iku masalah. Mulane sing penting iku soleh sik. Sing penting kuncine iku soleh sik. Liyane iku ora penting. Mergo nak soleh, soleh misalnya terus seneng wedoan kan tetep dinikah, terus anake akeh, ngakeh-ngakeh wong Islam. Misalnya nak sing seneng wayo, nak sing seneng mergawe ya terus ekonomi dikuasai wong Islam. Nak ekonomi dikuasai wong fasik ya bengok-bengok. Dikuasai wong zalim ya kowe bengok-bengok. Mendingan Islam wong soleh nguasai napa? Ekonomi. Ini problem, makanya kalau baleni malah iki nek kepengen ngalim fikih supaya ora sektarian, ora asobia. Lafat Quran sing mutaaddi mutaaddi. Misalnya alha itu dari apa? Menjadikan lupa. Ya, menjadikan lupa dari apa? Dari Allah. Sekarang ada orang tertentu yang seperti itu tidak menjadikan lupa, ya sudah, khusus dia nggak masalah. Mulane masyhur misalnya di Jawa Tengah, nyuwun sewu ya, ada saja orang thoriqoh soleh yang kita hormati bersama, tapi kadang main organ. Ora usah mbok tiru, organ halal, aku niru iku. Iku pas main organ eling Pangeran, aku eling. Eling sopo? Kan mahal. Kok penak nak no, dekne halal terus, nak aku haram, ora ngono kelakuan sing masalah kelakuan. Ini memang nyata, itu senyata-nyatanya. Jadi saya minta hukum seperti ini itu pasti nggak sama. Setiap individu pasti tidak sama. Kalau balik ini malah ya, alha yulhi ilhaan, maknanya nglalekno songko apa. Sehingga alat musik disebut alat malahi, alat sing lalekno. Oke, taruhan pertama haram. Saya ulang lagi, taruhan pertama haram. Tapi kowe wani ngaramno beberapa wong soleh sing mengaransemen solawat terus ra ono unsur pornografi, ra ono unsur lanang wedok, terus dadekno wong asik eling Pangeran nganti nangis. Banyak itu tarian-tarian sufi sing wong krungu nangis padahal ono orgene. Sing dari alat organ nganggo terbangan, wong iku nganti kupinge ditutupi mergo kala kathong gak karu-karuan misalnya. Ya wis kaya ngono-ngono iku wis ora usah komen, nggih sembuh sekarang Pangeran. Ya sing kok wae cocokan yang akhirat, sing mlebu swarga sapa. Ini masalah, ya, masalah fikih, ya. Makanya hati-hati. Ya. Jadi Imam Ghazali itu mendeskripsikan begini, harta itu takasur itu alha. Ya, alha itu siapa? Karena nanti kalau kamu fatwa orang Islam hanya punya kecukupan sehari demi sehari, nanti kamu meruntuhkan kekuatan Islam, yaitu wong ra ono haji, gak ono nopo zakat, gak ono jihad nglawan non muslim sing harbi. Itu dari Imam Ghazali wa huwa fi ghayatil qubhi, fatwa itu sangat-sangat buruk. Mergo ini ngerubono Islam. Sekarang wong sak donya bangga mbek Islam mergo haji itu di atas Vatikan. Gara-gara wong difaham zuhud, wong sak donya ora kelar haji, wong duwe mau 100.000. Wes sesuk golek-golek meneh. Bar dinggo golek-golek, hancur Islam. Makanya kata Imam Ghazali, Nabi itu ya zuhud, tapi nyatanya Nabi haji. Ketika haji, Nabi memberi hadiah 100 unta untuk Ka'bah. Saiki wong ngekei unta 100 itu melarat akhirnya. Apa sugih? Sugih. Tapi Nabi sering gak dahar nganti diganjel watu. Iku melarat ta sugih? Melarat. Lah niru melarat terus keterusan, gak tahu kelar kaji. Sing sugih gak gelem leren. Ya wis mulane. Jadi wong alim fatwa itu gak konsisten gara-gara ya memang seperti itu. Itu kondisi real dalam sejarah Islam. Nak cara kula saged kok. Kula niku nglampahi niku nggih saged. Nggih wau, misale nak nggo kepentingan agama kita loyal, nak nggo pribadi sak kadare tetep saged. Sing penting kula niku ngelingno jenengan nggih aja geman gawe hukum. Nggih kula wau ngaji sore mun eling. Hukum sing gak eksplisit disebut Quran niku wong ora oleh kecangkeman. Piye-piye hukum ngatasnamakno Allah Subhanahu wa taala. Kados kula ngaji sik sore wau, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hada halal wa hada haram. Ujung-ujunge litaftaru ala Allahil kadzib. Saiki misale wong Islam mbok kon melarat. Jebule sing wong kafir sugih, wong fasik sugih. Wong salat buruh wong ra salat. Wong tukang ngaji buruh wong germo mergo sing duwe duwe. Wong Islam buruh wong non muslim. Melihat kenyataan seperti ini, fatwa ngajak melarat tuh buruk sekali, nggih mboten? Kula baleni malih, wong Islam mbok fatwani mbok kon melarat. Engko akhire wong Islam buruh non muslim, sing salat buruh wong ora salat. Sing anti zina kudu buruh penggawean ning nggon prostitusi. Mau hanya cari makan, kacau kan dunia. Tapi kowe fatwa misalnya wong Islam kudu sugih ngene-ngene. Akhirnya wong Islam do koruptor, menghalalkan segala cara. Mergo ana fatwa dikongkon sugih. Sebenarnya dibarno. Barno ben karek totalan guri. Tapi apapun itu, kita sebagai fakih, sebagai ahli fikih harus mendeskripsikan hukum seperti saya ini, harus diomongkan. Mulane ana cerita ada ulama yang dia fatwa itu syarat saya ngiringakno hisab iku melarat. Amen ngomong ngono terus. Tapi kebetulan dia orang soleh. Ngipi ketemu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman lungguh ning singgasana raja, bojone wakeh mbek bangun Baitul Maqdis. Terus dia wong melarat, arep-arep dikei wong dadi problem. Ki nang terusno fatwamu. Sing aku sugih bangun Baitul Maqdis, kowe melarat mikir awakmu ngel-ngel wong. Terus lem berjuang kapan? Tangi turu dhek pidato, fatwa kami cabut. Karena ini memang fatwa itu seperti itu, memang resiko. Fatwa itu resiko. Makanya saya tadi ngomong, kowe ora usah kecangkeman muni sing apik wong Islam piye, wong ilmu pas-pasan wae. Mesti kok litaftaru ala wahil. Jadi pasti kamu bohong. Nah, soal kamu milih zuhud ya pilih wae, tapi ora usah jadi fatwa. Fatwa itu kan jadi gerakan. Kalau ingin zuhud ya zuhud saja, tidak usah difatwakan secara nopo masal. Karena kalau ini masif, nanti orang Islam melarat semua, tidak ada yang haji, tidak ada yang jihad, tidak ada yang macam-macam. Mulane terus kedua begini, ini yang sering salah paham ya masyarakat Islam ya. Maslahate kiai iku nak diundang wong sugih, iku atok teko nak gak ono uzur. Tapi nak diundang urunan, iku malah rawan masalah. Misalnya begini ya, saya ini diundang pengajian di masjid. Terus masjid itu punya kas 100 juta. Sugih, tak bayangin masjid sugih. Terus karena saya diundang di situ disangoni 2 juta. Pertanyaannya adalah, uang yang diwakafkan untuk masjid itu sah nggak untuk sangu mubalig? Ayo, sapa sing wani muni halal? Bayangane wong ngamal ning masjid itu dadi keramik, dadi alat go adzan, dadi barang disangono mubalig. Omah tukokno gelang mbek bojone tukokno gelang. Ndak, uang yang diwakafkan di masjid sah nggak untuk sangunya mubalig? Kan secara fikih kan masih ada pertanyaan. Dua, misalnya begini, ada pengajian door to door. Ana wong ra niat urun, berhubung diparani panitia terus urun 10.000. Ana wong melarat, duit 20.000 ape dienggo blonjo, berhubung diparani panitia diurunno. Ini kan uang-uang yang akumulasi sekian, yang ada yang halal murni karena orangnya mampu, ada yang halal masalah karena yang memberi karena malu mergo diparani pani. Beda dengan misalnya gini, aku disenengi Zaid, Zaid ini kaya duit dewe, paling banter kan subhat, tapi kan uangnya dia. Paling banter nyangoni saya itu subhat umpama dekne rodok beling. Makanya seringnya kenapa dulu Nabi itu akrab sekali sama Abu Bakar, Umar. Nah, Abu Bakar itu kaya, Umar kaya kelas menengah, Utsman kaya raya. Karena kalau Abu Bakar ngasih Nabi itu pasti duit luwian, nggak ganggu kebutuhan keluar. Tapi nak Nabi dikai wong fakir 20.000 iku duit bersejarah, iku sesuk iku iso nggo tuku beras, duit primer. Paham ya? Mulane ki aja geman suudzon mbek kiai, kena apa sih kiai iku luwih parek wong sugih. Nak masalah ngamal, iku lancen maslahat kiai parek wong sugih, perkarane dhuwit sing dikekno wong sugih potensi halalnya tinggi karena paling enggak kebutuhan pokok keluarga. Tapi nak aku parek wong melarat sing urusan uang lho nggih. Dikai dhuwit 20.000 jebule jatah anake sekolah, jatah tuku blonjo sesuk. Berarti aku ngambil sesuatu yang primer. Padahal aku butuhanku sekunder. Misalnya aku wis mobil, kadang gue tuku aksesoris. Kan naif kan? Wong melarat ngekei dhuwit sing taruhane nggo beras, dikekno kiai sing selerane wis sekunder, sing enggak penting. Makanya kenapa Nabi itu akrabnya sama Abu Bakar, Umar, Utsman kalau masalah amal. Lah akrab Bilal, Abu Hurairah yo Nabi sing posisi ngekei. Tapi ora tau kena tarikan ini. Nah, ini penting saya fatwakan. Misalnya begini ya. Misalnya saya punya pondok, santri itu misalnya berapa? Saya sering ngomong, sing ra mampu urun ra usah urun. Tapi nak duwe dhuwit ya urun, ngiling-ilingan ben berjuang. Itu cara Allah tertib. Sing urun, sing mampu ya urun, sing ra mampu ya ora usah urun. Tapi cara pondok modern, mampu ra mampu wajib urun seragam. Nah, cara agama aneh, wong ra mampu jenenge mustahil berantuk. Berantuk aja mbok wajibno urun. Paham ya? Wah, aneh kuwi hukum konti. Cara pondok modern, melarat ra melarat kan urune. Padha, jare tertib ngono. Cara hukum mana tertib, wong melarat jenenge mustahik. Mustahik berhak malah mbok wajibno urun. Lah, ini masalah, makanya seorang fakih ya harus ngomong terus seperti saya ini. Saya ulang lagi ya, kenapa Nabi itu nerima amalnya Abu Bakar, Utsman, Umar? Karena berapapun yang dikasihkan Nabi, pasti keluarganya itu aman. Karena mesti luwian. Itu disebut يسألونك ماذا ينفقون قل العفو. عفو itu luwian. Tapi misalnya Nabi kok nompo duit kok Bilal 50.000, itu duit dramatis, duit jatah mangan, jatah boy dramatis. Begitu juga menyangkut manggil santri. Saya sebagai kiai, aku roh rasane tenan. Misalnya saya kiai, untuk engkek. Kadang aku nyeluk Ruhin tak kon noto taman. "Wah, tamanku kok elek," Ruhin tak kon moro. "Ruhin, sesuk nenggonku." "Nggih Gus, siap," mergo aku dianggap kiai ini, dianggap jalan menuju swarga. Padahal Ruhin ini wong melarat, nak hari itu nggak kerja anake ra mangan. Karena khidmah saya, anake ra mangan mergo kerja ning. Padahal aku wis bakasane selera, mau trimo kon noto taman. Mulane sekali kiai ngongkon santri melarat kok gak lomo, itu haram besar, karena kecuali aku genteni uang kerjanya dia, misalnya biasa untuk 50.000 tak genti. Kalau ndak, ini saya dosa besar karena demi barang nggak wajib, no santriku ninggalkan barang sing wajib. Podo-podo ngono atuk nyelok santri sing wis sugih, "Sesuk nenggonku." Mergo apa? Lali gak ngekek dhuwit bojone, bojone nggawa ATM, soalnya ora masalah. Tapi nek melarat-melarat kan lali. Ora lali ya masalah, pemenang. Lali. Tapi wong udah ora iso ngaji, angger ana kiai sering nimbali wong sugih, jare kiai parke wong sugih, wong melarat mo. Lah, wong melarat digo celu-celuan malah hancur lebur. Kita latih husnudzon, maksudnya kita tak latih ben wong udah utek husnudzon. Paham ya? Jadi wong kudu ana mikire. Mulane kiai-kiai alim jarang nyeluk santrine melarat. Perkara ini mesti ana kebutuhan primer yang ditinggal. Iku sirine kena apa Rasulullah iku seneng sahabat fakir, tapi tetep aja akrab ya Abu Bakar, Utsman, Umar, karena ini kelas menengah. Penting kula atur. Jadi kula baleni malih nggih. Nak ana fatwa alha kados ألهاكم التكاثر iku mesti wong ra saleh. Mergo nak wong saleh, تكاثر الأموال iku kanggo maslahate jihad. Mana jare Imam Ghazali, kowe ora usah fatwa zuhud terbuka. Nek fatwa zuhud terbuka nganti wong Islam duwe كفاية يوم بيوم, engko ora ana haji, ora ana zakat, ora ana uang kanggo nglawan non muslim sing harbi. Niku يؤدي ذلك إلى سقوط الحج والزكاة والكفارة المالية. Terus jare Imam Ghazali menutup وذلك في غاية القبح. Itu buruk sekali. Terus kata Imam Ghazali kedua, semua nabi itu panutan dan Allah cerita nabi kere lengkap, ono Nabi Ayub, Nabi sugih ono kaya Nabi Sulaiman, Nabi Dawud. Wong soleh sing diceritakno Allah wae ono sing melarat, ono sing sugih, kowe kok membatasi seakan-akan sing soleh syaratnya kudu melarat. Kok kecangkeman banget ini. Penting kula aturno. Lah, menyangkut alat malahi, kula lah keyakinan kula nganti saniki alat malahi haram. Cara santri kula main gitar kita haram no. Tapi kita sebagai wong alim itu menyisakan satu satu apa ya, satu empati mbek wong-wong tasawuf sing isane isek nak nganggo alat apa musik. Dan itu pernah dilakukan Jalaluddin Rumi, banyak lah dalam satu khat sufia. Bahkan kitab Imriti dewe nyontokno wong asing mbek pangeran wong main gitar. Ya, lucu kitab Imriti. فأشربت معنى ضمير الشان فأعربت بالحان بالألحان ألحان نغمات الأوتار, nyanyian sing mergo metik napa gitar. Terus ana, terus ketika Abu Musa Al Asy'ari ku suarane apik. Suarane apik, jare Kanjeng Nabi أعطي مزمارا من مزامير آل داود. Ndekne ku koyok main seruling koyok serulingnya Nabi Dawud. Lah, saiki nak alat suling ku haram, berarti Nabi nyontohno barang apik mbek barang haram. Iku jare ulama-ulama sufi sing bela nak ana kemungkinan alat malahi iku. Tapi rasul awas kena bar iki main musik dosa tetep. Aku ngaramno sebagai gurune sampean. Cuma iki mau cerita. Kowe yakin haram, lah ora usah kecangkeman ngomentari wong sufi sing nak main niku terus eling pangeran. Lah, kowe nak main eling apa? Kan nglalekno utang iku gak eling Pangeran niku. Iku wong pelarian niku napa? Paham ya? Jadi wong kudu mikir. Ini penting kalau atur, dadi wong kudu mikir, pokoke agama iku kudu dipikir. Ya ana alhaqumut takatsur, tapi ya ana ayat wajahidu bi amwalikum wa anfusikum. Kaya nak berjuang gelem ra gelem nglibatno bi amwalikum, nglibatno donya. Lah nek saiki wong ora oleh di donya berarti ra iso berjuang. Ya wis ngono. Dadi nak maca Quran iku kabeh, aja kok men ngumpul donya. Aku wedi ayat alhaqumut takatsur. Ya kita sebagai wong soleh, wong Islam kabeh aku yakin soleh. Ora ngarah alhaqumut takatsur. Nyatane masjid sak Indonesia ada dadi tanpa disumbang pemerintah. Mergo ya ana sing duwe dhuwit. Wes ora usah risi, pokoke biasa mawon. Eling-eling ya, dados kita niku menyisakan untuk syathahatus sufiyah. Rindune wong tasawuf-tasawuf mbek Pangeran, tiang-tiang sufi, terutama ya min muqaddimihim niku Jalaluddin sinten? Arumi itu sono tarian marawis macem-macem. Iku pancen yo isek tenan mbek Pangeran. Kowe wani ngaramno wong sekeramat sinten Jalaluddin sinten? Arumi. Ora wani kono kono main musik dadi wali, kowe main musik dadi setan. Wong atine beda napa? Atine napa? Lho, Jalaluddin Rumi ora wali piye? Kula nu eling terus pancen ceritane beliau. Dekne iku ape mati, muridnya iku do nangis. Ngamuk deh. Masyhur. Kalian tuh murid yang bodoh. Lama sekali saya menderita berpisah dengan Allah. Lama sekali saya tersiksa dengan keterusan dengan kekasihku Allah. Pas aku apa ketemu kowe malah nangis. Murid telek, murid goblok. Ayo nang do nari, pesta karena guru kamu mau ketemu Allah. Piye gitu jajal? Akhirnya sudah nyanyi nyanyi sering kapundhut. Mulane masyhur. Hari kematian adalah hari pestaku, hari terbaikku. Kanjeng Nabi nak donga kan wa khairu ayyami yauman alqaka fi. Jadikan hari kematianku adalah hari terbaik. Kowe apa nyongsong hari terbaik ada nangis. Oh, celek, hari terbaik dia mbok songsong dengan Jalur Rumi sopan ngapain mati seneng, matur nuwun Gusti, ini hari-hari yang saya tunggu. Saya lama tersiksa dengan keterpisahan ini. Lah nak ngono kayak main musik lah. Nak makomem cara Mbah Makhrus ngono deh, anake mbok delok musik bawa iki ceritane Gus Imam putrane Mbah Makhrus. Gak apa-apa ki delok musik asal apal Sahih Muslim. Wah, delok ngono kok apal Sahih Muslim. Perkarane ya ada orang-orang tertentu sing wis musik ora ono pengaruhe. Ya mergo wis uripe wis ya mau wis naqomatul autar fa usyribat no bilhani bin apa alhani. Jadi wong-wong sing fa usyribat makna dhamir sani, wong sing dhamir sani wis campur ning atine. Maknane dhamir sani dhamir sing ning ayat fa'lam annahu la ilaha illallah. Hune iku jenenge dhamir napa? Sani. Mane kula suwun wis pokoke masalah alat musik wis kita kudu yakin haram. Kula lah keyakinan kula haram. Piye-piye sakniki niku ora ono wong eling Pangeran. Tapi nek ana wong tertentu sing ora kowe, ana tambahane sing ora kowe, ana wong tertentu sing ora kowe. Yo tak baleni, ana wong tertentu sing ora kowe. Misalnya ana mursyid terkenal kok main organ sing ora kowe, ana tambahane yo. Iku wis aja haramno. Iso wae dekne malah asik eling napa? Pangeran. Mergo wau piye-piye Nabi nate dawuh ngomentari Abu Musa al-Asy'ari laqad utiya mizmaron min mazamiri ali Dawud. Berarti kayak misalnya ngaramno seruling berarti ngaramno Nabi Dawud. Yo ngaramno tasbih Nabi, wong maca Quran apik kudu dipadakno apike wong main seruling. Tapi kowe aja muni halal wong kowe main seruling terus eling macem-macem. Ya ora usah muni halal, ya pokoke muni ra roh kok biasane. Kan ya biasane ya wis ra roh. Oh biasa ra roh nek muni halal apa? Haram terusno wae, adat gak roh iku terusno wae. Dadi biasa wae ora usah fatwa, napa ora usah napa? Fatwa. Ya dadi ngaji iku macem-macem. Mulane kula suwun soal masalah fatwa niku sensitif ya. Kok kula nggih ngertos sanget ada ulama top ahli thoriqoh nggih kadang kula roh nggih main organ. Nggih wonten beberapa solawatan sing aran semene iku apik ya wong malah ngrungokno solawat itu. Macem-macem. Nah, sing penting ora kowe. Nah kowe tetap haram karena potensi baiknya itu enggak ada. Di husnudzoni piye wae ora ono, tetep iku pelarian wis. Lah iku alat malahi tenan. Bagi Anda itu benar-benar alat napa? Malahi. Artinya melupakan Anda dari Tuhan. Innalladzina satemene wong akeh amanu kang iman sapa ladzina wa amilu lan nglakoni sapa ladzina as-solihati ing pira-pira ngamal saleh. Iku lahum tetep kedhe ladzina jannatu naim utai swarga kang penuh dengan kenikmatan. Khalidina hale langgeng kabeh fiha ing dalam jannatin naim. Utai dawuh khalidina halun hal muqaddaratun kang den kira-kirano. Muqaddaron tegese den kira-kirano apa khuluduhum. Apa abadine ahlul jannah fiha ing dalam jannah idza dakhalu nalikane manjing sapa wong akeh ing jannah. Wa'ada wa haqqa kelan janjine Allah haqqan hale bener utawa kelawan bener wa'ada tegese janjeni hum wong akeh sapa Allah Allah dalika mengkon-mengkono dukhulal jannah wa haqqahu lan mujudna sapa Allah nahkikna sapa Allahu ing wa'dau haqqan kelawan nahkikna tenan manane Allah janji dan nanti pasti diwujudkan wa ta Allah al-aziz zat sing menangan alladzi tegese zat la yaghlibu kang ora iso ngalana ing ladi apa seun perkara fayamna'ahu mongko iso nyegah apa sehu ing Allah misale min injazi wa'di saking nglestarekno janjine Allah wa wa'idi lan ancamane Allah. Manane ngeten lho, nak sampean janji mbek anakmu kepen nukono sepeda motor, karena keterbatasan kita kan menjadi nggak bisa melakukan. Paham ya? Padahal niatnya yang melakukan. Tapi kalau Allah sekali janji pasti bisa karena nggak ada yang bisa menghalangi Allah. Kula baleni malih ya. Kalau kita janji kan kadang kepengen nepati tapi kita nggak cukup mampu menepati. Tapi kalau Allah sekali janji pasti mampu karena nggak ada yang bisa menghalangi Allah. Mulane dijanjeni Allah luwih aman timbang janjeni manusa. Mergo manusa niat apik ora kesampean. Angger wong ben sejahtera anak bojone, tambah suwe tambah sengsara jare sapa. Iku sing soleh lah, apa sing ora napa? Soleh. Mergo tidak punya kemampuan napa nepati napa janji. Benten nak Allah al-Aziz, makna Aziz alladzi la yaghlibu syai'un fayamna'ahu min injazi wa'dihi napa wa wa'idi. Zat yang enggak terkalahkan oleh siapapun sehingga Allah enggak perlu terhalangi untuk melakukan atau untuk merealisasi janjine Allah. Al-Hakimu tur Allah zat sing bijak. Alladzi rupane zat la yadau kang ora ngletakno sapa ladzi sean ing perkara illa fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane lagi. Maksudnya nak apa ila fi mahallihi kecuali ing dalem panggonane sek, manane selalu tepat sasaran. Khalaqa gawe sapa Allah samawati ing pira-pira langit biwiri amadin kelan tanpa cagak. Tarauna kang ningali sira ha ing amad. Ayil amad tegese amad, ya amad iku jam'u imadin, iku jamak lafat imadin. Wa wa alamat wa ustuwana tu iku cagak, al ustuwana tu iku cagak. Wa wa tidawu biwiri amadin tarona ha iku sadikun iku beneri. Bi alla amda gambar sing ora ana cagak mujud astan babar pisan. Jadi Allah menciptakan langit tanpa tiang yang kamu lihat. Ya memang nyata-nyata nggak ada tiang. Tapi ya tentu ada sistem yang berfungsi kayak tiang. Ya. Tapi yang jelas nggak kayak tiang yang kita bayangkan kayak tiang rumah. Tapi tentu ada sistem yang berfungsi kayak apa? Tiang. Wa alqa melane istilah Pangeran membuat langit tanpa tiang yang kamu lihat. Mana ini ada tiang tapi nggak lazim yang kita nopo lihat. Wa alqa lan umibakno sapa Allah taala fil ardi ing dalam bumi rawasi ing pira-pira gunung jibalan tegese pira-pira gunung murtafiatan ingkang dhuwur. Antamida ya Allah tamida supaya ento ora goyang apa aret tataharraka tegese ora goyah apa aret bikum ing sira kabeh. Dadi Allah gawe gunung iku gawe patok bumi ben bumi iku tenang. Wabat salan gelar sapa Allah fiha ing dalam aret mingkul batin saking saben-saben kewan. Dadi ngeten nggih tak warai sampean wusul ning pangeran nggih. Dadi kula niku sering maos hadis nggih. Sering maos hadis, sering maos dawuh Kanjeng Nabi. Sampean tak warai carane dadi ahli tauhid nggih. Nganggo cara reputasi nggih. Misale ngeten Kanjeng Nabi nak ngendikan ngeten, ngrungokno nggih. Yadu wahimal aila yaghiduha nafaqatun sahha al-laila wan nahar. Sebagian riwayat itu yaminur rahmani mal'ai la taghiduha nafaqatun sahha al-laila wan nahar. Alam taro nggih rungokno nggih. Alam taro, apa kamu ndak melihat apa yang dilakukan ma'anfaqo, apa yang sudah diberikan Allah mundu khalaqas samawati wal ardo fa innahu la yaghid ma fi yadihi. Sebagian riwayat itu la taghidu ma fi yadihi. Kula baleni malih ya. Kita warai dadi wong sing parek pangeran sing bil ilmi. Saiki koyo Ruhin mangane sak piring, Mustafa sak piring, bojone ya sak piring. Bojo mangan sak piring kan? Nah. Saiki dinosaurus mangane piro? Sahektar kan, gajah sakramanan misalnya. Dawuhe Kanjeng Nabi nak nerangno cek gampange. Kowe ora usah kuwatir masalah cukup rezeki. Pangeran niku ora ngarah bangkrut. Delok Pangeran mulai gawe langit bumi ku makani kewan piro wae, termasuk dinosaurus, onta, gajah. Lho, nganti saiki kok ya ora entek. Apa meneh manganem trimo sak piring. Jadi Pangeran nak gawe contoh, Kanjeng Nabi nak gawe contoh cek gampange. Artinya kalau Allah menggelar alam seluas ini, kemudian وبث فيها من كل دابة. دابة saiki malah sapi cilik-cilik. Dhisik zaman ana dinosaurus wae. Dunyane Pangeran mboten napa? Entek, kok trimo wedhus cilik-cilik ya semalah enteng. Iku mulane Pangeran iku Kanjeng Nabi. Nek nerangno ku simpel. Kowe ora tawakal ku piye? Delok le, ألم تر. Kowe apa ora mikir? Allah iku أنفق, nglakoni infak membiayai hewan sing digawe Allah iku mulai خلق السماوات والأرض, mulai dhisik. Tapi nganti saiki ora entek. Padahal termasuk sing dibiayai iku dinosaurus kan, mangane piro? Iwak hiu mangane piro? Lah, nak paus piro? Lah, bojomu mangan sak piringe kok golek kangelan iku masyaallah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane kira usah ngumpul dhuwit akeh-akeh, bojom sak piring, kecuali bojom kaya dinosaurus mangane. Lah, iku mbok rewangi korupsi sumpun, mangane sak piring mbok rewangi korupsi. Jadi ku Kanjeng Nabi, mulane ora ana wong paham Quran kaya Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi nak nggih, mulane kula seneng ngapal hadis, mergo wis asa alim-alim ulama nak ngendikan tetep bulet. Nah, Kanjeng Nabi ku muji Pangeran ku simpel. يد الله ملأى, Pangeran ku sugih gak ternilai, gak terbayangkan. Delok lah, angen-angen. Wong makani makhluk urip kok mulai gawe langit mbek bumi nganti saiki kok ya ora entek. Dal mau termasuk sing dibiayai dinosaurus, gajah, iwak hiu, iwak paus, macam-macam. Yo kok ora entek. Kowe yo kok keduman mangan nganti sini. Kan salam dhewe kok. Wong mangan sak piring kok mbok rewangi mergawe rino wengi, mbok rewangi korupsi, apa-apaanan goblok ora barbar. Wong dinosaurus yang mangane akeh wae turu-turu ora mergawe kok. Kowe mangan sak piring wae kok wae turu mergawe. Ngene nak do lara wis ora usah dongakno mari, wong kok kurang ajar ngono. Lah iya, gajah ku mangane akeh, iku wae turu wae. Turu. Kowe mangan sak piring wae turu mikir sesuk ora iso turu. Mulane pinter gajah berarti. Tawakale dhuwur gajah. Iku Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi nak muji Pangeran cek simpel. Kulo niku niteni iki, kulo dari apal sekian hadis. Tetep beda gitu. Kualitas dawuhe Nabi. Kalau orang fikih nak ngomong kan bulet. Ya bener, tapi bulet. Misalnya ngeten ya. Ruhin niku gadah pelem ijek pentil. Terus kulo tuku. Hin, pelem tak tuku. Aku nuku itu kan asumsi pelem iku wis tuwa. Berarti regane kan Ruhin lah ya asumsine pelem tua, sehingga dengan rego pelem tua. Mergo nak pentil kan gak ono regane, wong pentil cek cuwilik banget. Sekarang sak wit pelem dituku 1 juta iku asumsi rego pelem apa rego pentil? Jawab. Rego napa? Lho, mboten rego pelem, nak pentil ya ora ono regane, bocah kok. Pelem pentil sik pentil, tak tuku 1 juta iku nganggo asumsi dadi pelem tuwa apa pentil? Pelem tuwa. Mergo nak dihitung pentil kan ora ono wong gelem. Lah, itu di Madinah biasa begitu. Tentu contohnya kurma, ya, tapi tak contohno pelem ya. Terus Nabi ku rawuh, merevolusi cara orang Madinah dagang. Terus Nabi duka. Ojo ngono, Cung. Gak oleh adol pelem sedurunge ketok apike. Dadi ngenteni wis tuwa. Kenek nopo ya Rasulullah? Kula pun butuh dhuwit, sing tuku nggih purun. Ya kula nggih pun butuh dhuwit, sing tumbas mau purun. Kok jenengan haramno? Jawabnya Nabi ku unik. Men Nabi itu betul-betul Nabi. Haru jawabnya Nabi ngeten ngeten. Kula apal hadisnya. Cung, أرأيت إن منع الله الثمرة فبم يستحل أحدكم مال أخيه. Ngene lho, Cung, kok misale pentil iku kena angin mbok kena apa terus rusak. Terus kowe mangan donyane dulurmu iku atas nama apa? فبم يستحل أحدكم مال أخيه. Lho, kowe nampa dhuwit 1 juta iku ora atas nama pelem. Lah, saiki pelem iku kena angin entek. Terus kowe mangan dhuwit iku atas nama apa? Darani dagang sing kulak ora nangis akhirnya sahabat. Iku Kanjeng Nabi. Tidak ngendikan simpel. أرأيت إن منع الله الثمرة فبم يستحل أحدكم مال أخيه. Kemudian tradisi Nabi Jami'ul Kalim itu diwariskan oleh ulama-ulama. Termasuk cara tidak memaksakan kehendak. Misalnya kita jadi kiai, maksa kabeh santrimu alim, bener nurut. Kowe dadi wong lanang ben bayangno bojo yo nurut, apikan ayu, apik wis pokoke. Dawuhe ulama-ulama ngeten. Kula nu apal karena ini menurut saya filsafat kehidupan yang luar biasa. Anta, kula baleni malih ya. Anta min nafsika, jadi kamu dari diri kamu sendiri lam tajid min nafsika kullama turid. Fa kaifa turidu min ghairika kullama turid. Sing kepengen duwe bojo ayu rak ya kowe. Sing kepengen urip enak kan ya kowe. Sing kepengen ra utang lah ya kowe. Sing kepengen urip duwe dhuwit akeh ya kowe. Wong kowe duwe karep dhewe ora iso fasilitasi awakmu dhewe, wong liya kok kon nuruti kowe. Anti anta min nafsika lam tajid kullama turid, kamu yang punya keinginan saja ndak bisa memfasilitasi diri kamu untuk supaya sesuai keinginan kamu. Lho wong liya kok kon nuruti karep. Jadi misalnya ngene. Misalnya ke utang wong sugih, sik aku utangi 1 juta. Utangi lho, kowe kanca ora gelem utangi 1 juta. Lah sing kepen dhuwit sapa? Ya aku. Ya duwe dhuwit dhewe kok malah ngel aku lah opo. Jadi misalnya bojomu mau kon nurut, kowe kudu nurut mbek aku. Aku iki bojomu ngene-ngene. Turuti sik awakmu dhewe, kowe pengen apa? Duwe bojo ayu nurut. Lah ya aku ora nurut, berarti kowe dhewe ra iso nganakno sing mbok karep. Karep. Jadi mulane wong alim-alim iku mesti tawadhu. Mergo napa? Kok anta lam tajid min nafsika kullama turid. Fa kaifa turidu min ghairika kullama turid. Kamu dengan kapasitas kamu sendiri tidak bisa mewujudkan semua yang kamu inginkan. Bagaimana kamu berharap orang lain mewujudkan yang kamu inginkan? Jadi wong iku ben ora otoriter nak mikir ngoten ya. Kita misalnya ingin alim, kadang dhewe ora iso alim. Mungkin ngapal Quran lanyah ora iso, maksa murid mbok kon lanyah. Kadang bapak wali murid yo udah kurang ajar. Ndekne dhewe hafal Quran, anake kon peksa hafal. Nek ora hafal, mondok 5 tahun kok ora hafal-hafal. Lah bapak wis 60 tahun gak hafal. Wajar umurku 20 ora ngapal. Lah bapak umure wis 60 ora hafal. Ndekne ora alim, anake kon mondok peksa alim, kon iso maca Muin lanyah. Ya maca sik. Wong ngawur-ngawur. Wong kok maksa wong liya. Anake wis wong liya, mukalafe wis beda-beda. Eling-eling ya. Anta lam tajid min nafsika kullama turid. Fa kaifa turidu min ghairika kullama. Terus wonten malih tiyang tuwa sowan Nabi, "Ya Rasulullah, anak yang paling saya cintai mau tak kasih uang paling banyak. Yang lainnya ndak karena saya ndak pati seneng." Nabi takoke lucu. "Lalu mereka semua itu ingin baik sama kamu, apa yang kamu senengi dok yang baik sama kamu?" "Ya ndak, semuanya harus baik sama saya, kan semuanya anak saya." Jadi Nabi, "Nah ngono ya ora usah." Orang tuh kan ndak fair, misalnya dia anak limo, sing paling disayang sing barep misalnya. Karepe sing barep dikai akeh mergo paling disayang, tapi si bapak tetap ingin yang lima ini semuanya hormat. Nabi oleh melehno gampang. "Alasta tarju ayyakunu fil birri laka sawa. Kamu masih ingin kan semuanya baik sama kamu?" "Iya ya Rasulullah." "Ya kalau gitu jangan, maksudnya jangan beda-bedakan kalau memberi. Itu Nabi. Jadi Nabi itu kalau mendidik itu simpel. Ya mau misalnya didik tentang rezeki, nah Allah itu sugih. Ya wong mau kon mikir, delok leh Allah iku nafakoi kewan sing digawe mulai gawe langit bumi iku ya fa innahu lam yaghid ma fi yadi. Sebagian riwayat ma fi yamini. Ya nyatane nganti saiki mboten entek. Lah saiki kowe mikir, nak dinosaurus wae iso mangan, gajah wae iso mangan, iwak hiu wae iso mangan, iwak paus wae iso mangan. Kok trimo kita buta sak piring? Gak iso mangan. Wong paus ora iso ngakali wae iso mangan, kowe tukang ngakali kok golek sak piring wae nganti. Iku jadi wabatsa fiha min kulli napa? Dabbah. Dadi sak donya wae dikai mangan. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi napa? Rizquha. Kok kowe ora tawakal urusan mangan, keliru. Dong ya.